ndelok proyek sih ah. Wis meh dadi po. Yo kayane iya. Wih, nemu duit. Wah, oke. Bahaya, Bos. Balik ku ya. Alah sebene lah. Kok sik kowe nek koyo ngono kuwi iso wong njaluk tumbal barang lho, wong gawe-gawe lho. Ah, omong kosong. Oh ya wis nek domongi ngeyel. Alah rapopo lah. Dimpoki ngono wis ilang kok. Ya wis lah, sing penting nyong wis ngelek iki. Wis do madang burung ki. Ayo turu ae. Ayo gelek mangan kono. Yo. Siap, Bos. Cepet. Yo. Aduh bar madang kok malah do turu ah. Tangi kerja Bos. Do kenapa ki? Amboe bar madang kok malah do ngene iki. Lah pakane apa? Ya mau kae to, duit mau kae. Delok duite. Waduh, Bos. Iki do. Wah, ki njaluk tumbal ki, Bos. Waduh, aku ora ngerti nek iki tumbal Wah, aku ora melu-melu nek iki. Kowe tanggung jawabmu kuwi. Yo piye iki? Wes, Bu.